menika saged kula aturaken matur suwun enggo detik menika enggo jam menika tasih kathah ingkang tasih kepareng wungon boten nemuaken wonten ing laladan mriki nanging klebet ing mapan utawa wonten ing mirsani lumantar streaming ugi tasih kathah matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Wah jan sing jeneng nyambut gawe menika menawi atine seneng ya jam menika ora kaya suwe le mlaku rikate ra jamak-jamak nek nyambut gawe menika atine susah mongko ora semangat gek tanpa pendukung babar blas wah jam menika rasane kaya suwe banget nek nyatanipun dalu menika ujug-ujug dumadakan tiba-tiba sampun tabuh kalih wah iki nek ora tak srempengke ngundang Kang Gareng karo Bagong ndak ora komanan tetembangan moko pamundutan sing urung iso tak aturake pirang-pirang ngen-wengen ngene iki wancine gara-gara mongko tembangane tak gawe slow iki sindene iki le nyuwara ya terus do aleman mbok ya mesem merengut pedae apa pas tak ngeke dilalah panjalukku ame muni panjaluk kowe kok dadak anggo dienjep-enjepke panjalukku dik tetep ing janji ya betek-beteke men ketok ayu betek-beteke men padha ketok manis lan merak ati lambe iki nek ora diencas-encoske ndak men tanpa guna matur suwun ya mula ming tak gawe sedilo wae mengko ndak wektune saya merambat kurang prayoga nyuwun dipun dawuhaken cerbak mangke lajeng kula tak ngundang Kang Gareng karo Bagong men iso tembangan sing kepenak suka-suka parisuka nglipur penggaling para lenggah Bagong mesti gawe rame adem hawane kok tengkenyit ayo sing semangat iki aku sing nang isor lampu 1000 watt wis tangane mulai krekes-krekes wis mulai donjong karo dhewe-dhewe kok kowe nang ning gregeten tak tok dlang tak tung terus nabo do sing enong tanpa dipitek wah gredeg kok nyawamu ijo awang kenong perunggu gak iso dekok wah ana le nabo ngawur rumangsane ora nganggo rasa wong kancane bantere ora jamak kok sing enong ya bantere ya ora apa-apa sing ngempul malah sok kurang ajar sikile tumpang ke kempul mengko guguk ya titenono nganggo ana kempulku sing dekok kowe pas turu tak jagur sirahmu mumpung sirahe kaya pencu kempul duk ngono karepmu ya ora apa-apa jeneng gamelan ku nyambut gawe kok ya ngayang wah derek mangayu bahagia ya Tru warga Tri Dusun ngendi wae Tru ndodokan Dung Dayak karo Josari wah Trirengga udu tekan Trirengga barang ora ayo kok ya isi kelingan ngawur ya kae nek ora dinganu Trirengga kono njero waton mengo ya mbok ade muji kersaning Gusti muga-muga kersaning para bapak-bapak sing kanu ning ndodokan kene iso dipun ditampa kersaning Gusti ngakarya jagat apa sing dikersake iso kasembadan apa sing dikersake iso di ijabahi dening Gusti sing ngakarya jagat bener Tru tetanduran iso tuwuh mati keltikel apa sing dikersaki para bapak-bapak sing dadi bakul ya kulak murah adal larang sing dadi pegawai mundak bayare sing dadi guru ya pinter murid-muride gurune ya iso di entuk apresiasi yang luar biasa ora mengapresiasi ning kejaba saka kuwi ya entuk bayar diundake ayo sing apa jenenge dadi lurah pinaringono sabar ikhlas ngladeni piyai akeh ya sing dadi dukuh pinaringono sabar ikhlas
ngrangkani wong sak pedukuhan. Bener. Ayo gong melu ndonga ora? Melu. Anggotae. Ayo. Sing dadi dokter kerep nyontek ning aja akeh wong lara. Oh. Anjuk nyontek sapa? Wis pokoke terserah sing penting ndongake. Sing buka tambal ban ana montor liwat jebluk bane. Oh aku jenenge kuwi mujake ning ngerkas-ngerkasake wong liya. Men kabeh entuk rezeki. Ya iya bener. Ngono ya. Iya. Sing nandur jagung ya jagunge tukul. Heeh. Sing akeh sing apik sing nandur tela ya telane gedhe-gedhe. Iya. Iso digawe apa-apa, iso digawe gaplek, iso digawe gethuk, iso digawe sawernane. Heeh. Triping tela ya ana. Iya. Mergo tanah kene iki paling apik nek ditanduri tela to. Ayo. Ya, kabeh padha didongake kabeh. Sing wungon bengi iki sing nganti biar sesuk-esuk tak dongake akeh rezekine. Amin. Pinari ngono panjang yuswa. Amin. Pinari ngono rezeki ingkang tumpuk mati timbul-timbul. Amin. Sing mulai bar limbukan tak puja-pujake tambah anake. Lho. Ngawur ora. Arep ngopo adem-adem ki arep ngopo? Kegiatane apa coba tak takon. Ha iya ya bener ya Gong. Ayo. Yo, kejaba saka kuwi sinambi omong-omongan ning aja lali, awak dhewe tetep kudu rengeng-rengeng to. Ha iya. Sinambi rengeng-rengeng. Arep nembang apa? Manut aku. Manut kowe Kang Gareng sing tuwa. Kowe Kang Gareng sing tuwa bar nembang terus mati. Wus. Antel mring mudar ora. Tuwa iki endi parane wong sing jeneng urip ngalam donya iki mung kari ngantri. Saka nom tekan tuwa, ora wis tuwa ngopo to golek dalan sing padhang. Mula nembang sak tutuk-tutukmu kena nggo sangu. Lho. Bagong iki omongane kok cekap-celekop to nyelekit nang ati ora. Ya ora aja tok gagas semuane Bagong iki pancen kasar kaya ngono kuwi kok. Oke, Eko. Ya. Tak nembang terus. Aku arep nembang cara alusan ning njaluk pambiyantune sinden sing arang-arang nembang cara alusan. Oh iya. Arep nembang apa? Mijil ketoprak pelok barang. Ero pelok barang. Iya. Mijil ketoprak pelok sing nembang sapa? Tatin. Wah iya, ya iki arang-arang nembang mijil ketoprak. Ayo coba ora padiake. Ora meng ayu, ora meng Orisa urung dhewe, Tru. Nggo keri, Orisa keri. Nggo keri ya. Tandangan. Keri Orisa. Iya. Kok pipa banyu iso gawe kodeng entuk dening ledeng. Oh, ngono. Dadi piyai kene iki ya kudu berusaha. Ya nadyan golek banyu ki angel ning kudu iso gawe sono piye carane supaya banyu ki lancar. Carane gawe sumur bor. Wo. Dibor lemahe. Oh, engko iso mengairi sawah. Nek mengairi sawah terus apa tandurane bisa becik ngrembaka tekan sak cukul-cukule sesuk iso apik lan prayoga. Iya. Iya rek. Kuwi darah dikandani malah cengengesan Petro ki. Aku ngrungokke kok iya. Amarga nek tetanggaan ki kurang banyu kuwi ora becik. Iya. Ring kerontang banjir lahar itu pasti. Iya. Kuwi kaya cakepan lagu ya rek. Heeh. Terus yang iya terampil ya Gong. Terampil. Ora gawe-gawe iki ana sing saka Jakarta nyuwun please Mas Bagong aromanis. Kula kangen pengendange niku lho wajan. Oh iya rapet. Ayo kabeh iki ndek penggemar dhewe-dhewe kok. Iya. Saking senenge ngrungokke utawa nonton liwat streaming ya. Heeh, engko ana sing nyuwun arul manis kangen to kendangan cara Bali. Bembeng, Pak. Ya coba, ya. Menak tenan to? Ya. Nek bengi-bengi ini pancen penake ya sing lagu-lagu kaya sik utawa tembang-tembang sing cara klasik. Ha iya. Ki mau pamundutan saka Maluku Tenggara. Ya. Ada-ada saka kono do kene streaming nek ora diaturi ndak gelo penggali ya, Truk. Ha iya. Termasuk penggemar wayang. Ha iya. Ya kudu dipinangkani Gong. Men ngono.
nyuwun apa mau gathuk gadhe glinding ya sing kepareng nyekar sing urung nembang kok men kaya si Orisa iya sa gadhe glinding no ya yaine iki ya penak banget dirasake ya Gong gadhe glinding ini yaine iki penak banget dirasake ya Le per mbah lah wong dengongok kok ya iso turu lho Bagong iki nek turu ki gandul ka Truk oh to wah jan wah ayo saking penake kok ya gugandreng ora tanggung jawab kesel sajake saka negara Ngamarta kesel kaya ngopo iki kewajiban kudu dirampungke ha iya panjen tuman wae nek ora di apa tenan ya Truk oh iya tembange apa iki mau Banyulangit wis Banyulangit dengkulmu mlotot uler kambang anu gathik glinding wah jan nganyut-anyut banget jan temonjo tenan aku nek sing nembang Orisa niki terus rasane kaya mbayangke mlayu-mlayu ning gunung karo Orisa waduh kaya nggon cinetrone lho Truk terus ngiyup nang isor wit terus ketiban wah ndas Bagongnya perno-perno lho karanganmu iki ora ya bajutke ora turu lho ora wis saiki wis tak jidhek mataku bareng awak dhewe ngonekke gending-gending tradisi sing klasik sing nyuwun ya akeh sing klasik wah ya syukur iki ana meneh pamununan saka kula saking Semarang tebih-tebih sowan wonten ing Dodokan namung kepengin badhe mresani live oh iya pergelaran wayang menika kula Mbak Yune Mbak Nanda oh ayo dicaosi nggo Truk nyuwun apa kula nyuwun uler kambang waduh kuwi klasik meneh walah ya aja terus muni klasik meneh klasik kok kaya apik dirungokke kok ya penak dirungokke Truk aja ngawur Truk ya sengit aku nek kowe iki ngomong kaya ngono kuwi terus anggapmu sing apik-apik iki sing modern urung tentu sing klasik-klasik iki dirasake ya kepenak iya del wae rek iya rumangsane ora ayo diurutke men kabeh komanan lega penggalihe ya iki mau ono sing nyuwun saka Mbak Yune Mbak Nanda ayo yang lenggahi ning Delingo kene nyuwun kepareng ngaturake uler kambang Truk wah jan klasik-klasikan kabeh mau gayeng-gayengan wis ngarep klimbukan wis kurang apa ya saiki mulane ngaturke sing cara kuno ya arep cara kuno iki saiki aja disepelekke sing justru kuno iki saiki regane malah larang weh pendopo sing kuno wae atusan yuta ya pit kuno pit lanang gasle wis tekan 20 yuta Truk kowe tuku pit anyar paling 700 800 bener ya Gong iya Honda 70 iya wis saiki legane larang CB kuwi legane ya larang iya karang kabeh iki apa-apa ya saya kuno saya larang ya Gong iya ayo bener wis aja kok bangsa barang-barang sing jeneng belek lho belek iki dienggo pupuk kudu dinggeng sik ora entuk langsung dineke nggon tanduran panas tandurane iya dinengke sikil lagi diserok tumpangke truk dienggo pupuk kuwi apik banget mula barang-barang sing wis lawas ki malah apik iya ya nah iya mau kudune nyekar dhewe wong ya anu jenenge iso nyekar kok ya Truk iya sing disekar sapa sareane ngendi us lamet tak ira nek dibongkari iya ayo iki mau wis diaturake reng ayo Bagong gendi kowe le sing kepenak kaya ket mau kok durung tau krungu suarane pelok barang ya Truk iya ya pelok barang ya ora apa-apa diaturake
mesti arep nembang gugur gunung ada nek ora kuwi bersih desa jane ya jumbo ora apa-apa rek bersih desa gugur gunung ki jumbo mergo merti dusun bersih desa ki gotong royong iya kudu dipinangkani ya Gong sing gayeng aku jane males dibedheki karo gareng karang ya apal aku mung kuwi ya ora apa-apa coba nembang sing kepenak waton diringi gamelan sing rempek rampak tur runtut mesti tembang apa-apa ming tembang sepele iki mesti bakal penak Gong oke apa rumangsamu aku mung iso gugur gunung ki mau apa ayo bedan ki mau apa reng aku rada ora paham kaya ngono kok ngaku gendeng iki sing jenenge gendeng jurang grawah ya ngawur kok jurang jugruk jurang jugruk wanci bedhog bebayani ayo kanca bebantu dudung ing desa lan pagunungan nyenengang para tani rina wengi mudhar ora kowe mila pinter Bagong kowe ora nyono babar pisan nek bengi iki kowe mletik pelok barang ki ora mung jurang jugruk tok gugur gunung wis ta bedhek ayo nembang apa Gong tak jumbuhke karo kanan ya Tru ya pisan sing jeneng Bathok Bolu isi madu ya yang ngene iki etoke rupane nek didelok ora porem bablas to iki Tru kuwi bathuk apa lapangan iya mata apa watu sing ngono gedene kuwi gek irung cilike ra jamak-jamak cangkeme ambane ra jamak-jamak wetenge mblegendhong kaya ngono sikile pupu karo kempol padha iya jajal nggo gajul kowe ya lho aja kok ngomong ditandra kakang niku malah nggo gajul kowe ora ki mau jenenge tembang apa apa jenenge bersih desa karo apa mau sing arep mau jurang jugruk kudune iso ngarani ngono kuwi ora mung ngawaton iso nembang aku nek mung tembang kaya ngene iki jane simpen aku akeh banget Tru ming nek tak tokke iki kanca-kanca nyandak apa ora waduh wedan kowe iki iso nembe karo kanca-kanca lho gililusi jalmotan kena kene kok nek ora nyandak rak mirang-mirangke to iya nang jane celeng aku gendeng ki pirang-pirang aja kok kanca-kanca sindene nyandak ora ketika aku cul buka celuk sindene ora nyaut ngisini-sini isin siji isin sarombongan iya mula aja nganti gawe isin ning rombongan kudu sing apal-apal wae bener ya wah iya menjaga coba nek apa jenenge iki sindene ngene iki aku terus buka celuk ande ngono piye ayo teruske tembange apa aku dhewe ora ngerti aku ngawur jenenge ora bingung wah bedayan ngawur bedayan apa iki jenenge lagu kerinduan iki jenenge lagu tembang bedayan nek nganggo ande iki tembang andai kata aku di sisimu andai kata aku di sisimu dengkulmu melocot ora senengane nembang kok sing werna-werna ora ki mau jenenge bersih desa karo jurang jugruk coba Gong pisan kas pisan kok pindho pisan kas sing gumyak sing gayeng ning tak jaluk tetep aja owah larase tegese tetep belok barang ngatur gawa ayo le sing kira-kira iso dienggo penutup wanci gara-gara iki ya aku jam 3 iki jam 3 kok lek ngampuke lakon jam pira jam rampung setengah 4 wis bubar wis apik banget oh ya monggo tak nembang ya iki nek ngene iki janjane suwuke grupa apa harus to Gong manut tergantung kendhange ngejak piye oh nek kendhange ngejak suwuk grupa ngono ya kena
ndang tak gong ngono ya apik. Oh. Dadi ora ana keharusan to. Ora ana kudu suwa pawasu alon ki ora ana keharusan. Manut karo sing ngendang. Sing ngendang ki senengane rampung cepet apa rampung alon? Iya. Rampung alon ya delindak-endak ting tak kedak tuntung gelindung. Ah iya. Kok tadi glundung ki cara ngendi? Ah iya ya banyak. Gekuk sadulita mel. Ndara. Kula ngaturaken panuwun nggih Den. Dene Ndara sampun paring ampil wujuding pusaka tetiga. Malah mboten namung pusaka telu cacahe ning klebu senjata cakra nggih katut enten Karang Kadempel. Kiai Semar satemene ora panjenengan ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti amung kepengin njumbuhake kelawan lelakon ingkang wis dumadya ing Karang Kadempel ingkang magepokan kayan Bagong. Nggih, pripun? Apa pancen kepara nyata yen to pusaka katelu tutupun tak kelawan laku ning Bagong? Mboten kleru. Pancen pusaka telu tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada pun dibeta dening anak kula Bagong. Lah pripun? Kakang Semar sayekti mung mbuktekake tegese ya wis yen pancen kedadiane kaya mengkono panjenengan ingsun ora dadi ngopo. Malah ingsun prapta ana ing Karang Kadempel sayekti mung jumurung marang kersaning Kyai Semar Badranaya. Yo Semar. Prataku ning Karang Kadempel ndereke barep sayekti mung jumurung marang kersaning Semar Badranaya nggone bangun Pura Kencana. Muga-muga bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning Dat Kawruwing Dat Semar Badranaya. Matur nuwun Den. Nang iki durung paja-paja jeng kula wiwiti sabab tumrap kula. Kula kok ati kula kemesar ora penak. Mila Ndara, monggo atuh lenggah wonten pepengkeran langkung rumiyin. Mangke enten kedadosan apa nek pun padhang kananing Karang Kadempel nembe ajeng kula wiwiti anggenipun bangun Pura Kencana Ndara. Lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Wah, putra-putra Pandhawa, Tru. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Wah, ada. Putra-putra Pandhawa, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Gong. Areng apa darene kuwi? Wis. Sing mburi loro ra trima terus apa piye? Gong, aja ngono. Iki Kakang Garwaca Kakang Antarja wis sarembug karo aku lan wis manunggal karo aku. Wah, tak kira arep motho ndasku meneh. Ditugel guluku mau Tru. Apa? Nek ra kenggonan Ndara Antasena modar aku wis ra duwe adik kok aku kowe. Wajar. Bagong aku njaluk ngapura. Padha-padha wis ora basa karo aku. Nggih sami-sami njing mleh niku nek anten perkara dirembug ora sak penake dhewe. Iya Bagong nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Mboten dados napa? Wigatosipun napa Ndara? Tekaku ning papan kene, Wa Semar saya kepengin jaga marang katentremaning Karang Kadempel. Jare si Wa Semar bakal duwe gawe. Nggih. Kula Kang Sangka kuwi mesti wae mbutuhake nom-noman kaya aku, kaya Kakang Garwaca apa dene Kakang Antarja. Neng kene aku arep bantu karo Siwa Semar Badranaya. Matur nuwun Den. Mlethek penggalih panjenengan nggih. Nek ngoten kula titip katentremaning Karang Kadempel karo sampeyan. Nek enten apa-napa mangrampungi kula tak nemoni karo Sinuwun Prabu Darmakusuma Ndara. Ya kok wagu ya, Tru. Nek ora disesek-esek iki rasane kaya grengsenge iki kurang. Wah ya sak pejagong karo Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki kaya arang-arang dilakoni awake dhewe. Ha iya. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Aku, kowe, Bagong. Wah, telu mungsuh telu. Ya tegese jagongane iki komplit. Aku iso jagongan karo Ndara Antasena, kowe iso jagongan karo Ndara Gatotkaca, Bagong iso jagongan karo Ndara Antarja. Lah telu pas to?
Nek kono loro kene lo telu ora penak jagongane. Nek telu-telu ngene iki enak. Wis dadi iki wis dadi kasut lho. Lho senengane kok njur ngejak sing ora-ora lah. Wis 6 iki jos iki wis. Mengkali sapa sing prigel mengko bakal menang. Aja ngawur gong ya ndara-ndara iki njaga Karang Kadempel. Ha iya. Nek nganti Karang Kadempel ana apa-apa sing tanggung jawab ndara-ndara iki ora aku tok Garing Petruk lan kowe Bagong ning ya kowe Petruk karo Bagong ya melu jaga bumi kelahiranmu Karang Kadempel iki. Oh nggih mesti. Mboten sadikane kula wis paham. Ngoten niku ya. Mula sing prayitna ngati-ati mergo bapakmu lagi duwe gawe. Nek bapakmu duwe gawe ngendikaning para sepuh ngendikake yen cepak kanugrahane pacobane ya mesti bakal tumiba. Mula niku ndara. Mula sing prayitna ngati-ati ya rengke ngestaken dawuh. Ing tenan ora. Aku wis omong karo kowe nek bakale ana pacoban. Lah nggih kula ya kaget kok. Ndara Antarja kok terus dumadan to. Wae kaya suarane dudu suarane Ndara Antarja Ndara. Kok kaya dudu suarane Ndara Antarja to, Den? Ora sandadak Dawudi ayo ditututi ring. Nek ana apa-apa tututane. Mangga ditututi nek enten apa-apa malah. Iki lho, Tru, ketok iki mungsuhe ora menungso lumrah. Ketarane Ndara Antarja meneng wae kok terus wae. Hati-hati, Bagong barang kuwi aja kon ngalamun. Yae niki akeh demit. Ngati-ati nek nganti kowe kangslupan wah ngrekoso uripmu. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton. Berbincang risang awesan. Oh, ana kambil tiba apa ya, Tru? Ora kok, aku mak clorot. Kowe nek nganti ngangslupi sapa-sapa? Nek ngangslupi Bagong wae ora apa-apa. Nek sing diangslupi meneng wae, ayo. Ra cilaka ta? Rekoso awake dhewe lah iya. Mula kudu sing prayitna ngati-ati iya. Engko kowe karo aku nek ora prayitna ngati-ati, wah. Rekoso uripe. Grimis Pak ya, Truk? Ora kok wong padange padang bulan kok grimis. Kok ces. Masa banyu udan anget? Ah iya. Siramu kemebul ya, Truk? Masa udan kok digodhog sik nang dhuwur? Ah iya. Woh, aduh, gong kowe arep kena ngopo? Sing eling kan? Sing eling kowe kesusupan jiwane panjalmaning jajaran. Sing arep weruda peksa karo awakmu supaya kowe gendhasi karo Kaladimu lanang. Eling ya Kang. Eling Dimas, aku wis eling Purwodusina Yayi. Ngati-ati kan. Mungsuh iki bangsa sing ora ketok. Nek Kakang Antarja ora prayitna ngati-ati ngrekoso lho Kang. Ya ngaturake panuwun Yayi. Wo, cah iki ya Kang Slupan to. Wajar cilik mana. Aja mboten lho. Terus. Ora ngerti Bagong niku iso mabur dhewe, gek cangeme cungar-cungir. Aku somong karo kowe to, iki sing do tekan Karang Kadempel iki bangsa sing ora ketok. Wis cekli sing kenceng. Ayo. Sok. Apa kowe? Kowe kok dadi ngangslupi adikku lanang, kowe sak penamu dhewe kowe. Lah piye?
Cekeli, Truk, cekeli. Cekeli, singkirke demite, Truk. Rumangsane kok ya sak penake dhewe ora. Ayo, minggat ora? Ora minggat susuri regane ngati. Cekeli sing ngene lho, Truk. Heeh. Ben entek ya men. Ini urung oncak demite wah jejeli tetepan. Ayo kapanmu kapan kowe? Reng? Wis e. Wis sadar apa? Wis. Truk. Eling tenan kowe. Wis eling. Iki Truk diresekke iki Truk. Bareng iki nekat banget e. Nanti semlempet nang ndi-ndi. Meneng wae. Lho ora umum reng boyo. Ku kadang kala iki dilongi ora. Ben nekat kaya. Ha iki to, kok kaya dawa-dawa. Bareng iki wong jenes asale kok wong Cerobo. Dronon. Betul sing tak undang nggih pripun? Bagong ki nyautan banget. Kok langsung gampang kesaut e. Iki nek kowe karo aku ora prayitna ngati-ati nyemelangi lho, Truk. Terus kula kudu pripun? Kowe omong karo bapakmu nek kene ketekan balane Betari Durga. Kabeh do nyusupi jiwane wong-wong Karang Kadempel. Terus njaluka Japa Manta nyang bapakmu supaya iso nyingkirke demit-demit bapakmu ki wong ampuh, bapakmu ki wong tuwa sing setiti karo ngelmu kejawen. Nggih, ngestoke dawuh. Ngopo? Karang Kadempel geger, Pak. Sebabe balane Betari Durga ngampyak awur-awur saben wong kang supan, mari kono ngangslupi kene, mari kene ngangslupi kono. Bagong niki nek ora tak slametke wis gawa demit. Wah. Lah kok Karang Kadempel akeh sing ramyang, nggih. Terus kula nyuwun donga saking Bapak supaya iso ngusir demit. Ngapa emer kowe iki karo omong wae? Mbok ya sing tenang wae. Ngeling-eling Japa Mantra. Napa Pak Japa Mantrane? Ana loro. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Mer? Atonyo lho, biasane ki men teguh nek slamet ngono kok. Iki kok dadi dawa banget. Iki Japa Mantra anyar nek nganti ora tok apake karmu lho. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti. Wis dabalke. Demit ora ndungu ndulit. Aku kan ndulit Truk. Wong japane ngono kok. Njur ngincup mah. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Nek ora tak apalke ra rampung-rampung. Setan ora ndulit. Aduh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Ayo, Kong, yuk. Didulit Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Kowen wis ra ono ya. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti. Kok ora kleru, Gong. Wis gak ceket-ceket wis lak kepoyo. Iya. Udus. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yitna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana slamet saka saning Gusti.
ampuh tenan. Ayo Gong, nyoto kok Gong. Ah. Aku udah ngentok demet e. Udus. Silet, aduh. Wah, wis. Aku kene kon ngapalke wetna-wetna ki angel rasane. Demet ora ndulit. Setan ora doyan. Yetno yuwana lena kena mudhar kowe. Tego yuwana salam. Selamat saka kersaning Gusti. Mati. Wah. Gleleng iki. Kowe kok ora tau kleru Gong. Aku saiki gatekan kok. Oh iya. Ora arep tak gawe-gawe saiki terus. Oh iya. Demet ora duwe setan ora dian Yitno Yuwana sang Gusti. Teguh Yuwana sang Gusti. Oh. Mudhar ora. Udus. Demet ora ndulit. Setan ora do. Truk. Iki demete kurang ajar ya, Truk. Aku kan dadi tukang parkir. Lah ngopo? Jejeli sempritan. Apa ya disebul. Demet ora ndulit. Setan ora ayo napa kaya. Setan ora doyan. Yetno Yuwana, kowe delok apa, Pras? Yetno Yuwana slamet. Aduh. Edan ngidoni barang itu. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetno Yuwana. Terus. Kapamu kamar demit ora ndulit. Mudhar kowe betot sisan. Mudhar. Ayo. Putus. Demit ora ndulit. Setan ora doyan. Adayum. Yetno Yuwana slamet. Yetno Yuwana lena kena. Adayum. Yuwana teguh. Iki kok atos men to? Kaya ngetak rasane. Luweh. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Bener-bener. Yetno Yuwana angel iki. Ya wong loro yo. Ha piye? Wis tak kowe sing ndonga. Ya. Wis gek demit ora ndulit. Demit ora ndulit, setan ora. Ayo. Kene. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Yetno Yuwana lena kena. Sawersane Gusti mati rengko. Sik tak kemu. Girani, Bang. Matane mungsuh ki rasa jijik. Ayo. Nek ora ngono ora mati. Wah, ngecap untu e, Bang. Ana ndi ngono. Ana wae. Kaiki ana demit yo, men. Sampe nae ora demit wae. Ana wae demit ora demit apa? Ora ana demit kok. Bakon. Ana demit kok malah disawang terus.
donganane saka kene. Petro tak gajul ndasmu ae. Demit ora ndulit setan ora dia. Kok ditapuk to, Gong? Ono mengkene. Kuwi iki disingkirke. Tak singkirne. Rasa nganggo japa mantra. Wong demit kok. Masa mangene demit. Lah iki apa, Tru? Tru. Wis konangan demite. Nendi? Wah, dudu kok mesti gila, yakin. Asli mesti gila. Iki wae dudu demit, iki mung blegere. Iki tegese mung ragane. Ning demite arep pengen paro? Pengen paro ora? Coba kaya ngapa? Tada! Oh iya ngono. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yitno Leno Yuwono kono. Teguh Yuwono selamat saka kersaning Gusti. Apa mati kok dadak disilake lho. Ngandel ora. Kuwi sing jenenge Banaspati. Apa iya? Wah, jan wis kula tomatke suwe-suwe ngeri lho, Tru. Iso ngobong awakmu kok. Apa kok? Oh, tutupi mripate. Oh iya. Aku kok ndelokke ora. Karepku arep tak tonton dhewe. Demit ora ndulit setan ora doyan. Demit ora ndulit setan ora doyan. Yetno Yuwono. Oh gareng to. Tak kira tuyul matamu. Oh cilik pincang kaya tuyul to. Wes garantasena satu persatu pun padha kendang apa. Wong Karang Kadempel dadi panganing Sardula Seta. Mas Cilik eling sing duwe gawe iki Siwa Semar. Sampeyan dimong karo kakekne Semar saka cilik nganti dewasa. Apa kakekne Semar ming duwe niat pengen bangun pura kencana sampeyan mentala ngridu karepaning Kyai Semar Badranaya mak cilik? Ya ming mergo didhawuhi Koko Prabu. So nenek ana sing dawuh ki dipetung bener karo orane. Nek bener dilakoni nek ora ya ora usah dilakoni. Iya Antasena. Kono mlumpuh ning Karang Kadempel. Iya nggih. Amuk Semar iki jajal werka. Nek sampeyan pun gelem ngamuk kaya ngoten niku sapa sing arep ngalahke sampeyan, Jawi? Salira yaksa gedene kliwat. Mongko sampeyan kesinungan tadigdayan. Nek ming telung kedheping netra wae Karang Kadempel ludes keles. Ning napa nggih ajeng kelakon kaya ngoten? Mangsawang to, panjenengan menika kang paningal sewu isa maca batine sak pepadane. Mangtonten nek ana niat elek saka atine Semar mboten sah sampeyan ngamuk, kula munggah teng kayangan kula tak nyemplungke awak kula teng kawah. Ning nek atine Semar resik mbok ampun kaya ngoten to Gus, kaya ilang kawaskitaning Sang Hyang Bathara Wisnudara. Ora gelem nggawa bali rombongamu. Mungsuhe Semar Badranaya. Inggih Kyai kula sampun kapok. Sing picak dituntun sing mlimpa digendhong. Wadya balamu ganggu gawe katentremaning dulur-dulurku telung dusun iki. Mungsuhe Semar nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Karang Kadempel pun padhang, Pandhawa pun mlumpuk, Sinuwun Darawati ugi sampun rawuh. Ya. Dina niki ajeng kula miwiti mbangun pura Kencana. Pura tegese papan Kencana niku wujuding sinesukya papan sing kebak cahya katentreman kabagyan lan kawijengan sarta karukunan muga sinanding pepundhen kula lan sedaya sanak kadang kula tridusun nir ing sambikala durga mendhak kala sirna. Ya Semar turnaning gatiwit sonten wau ngantos sakmenika niring sambikala lancar samukawisipun. Paling wonten lepat kula lan minangka wakiling para
anak-anak kula sedaya, adi-adi kula sedaya, kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah, mbok menawi Gusti ngijabahi benjang saged pinanggih malih.